assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di 2 Minutes Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini, mau ngapain, mau kemana, yuk. Kilo guys, mantainya. Ki lagi di BD dilukis baduke. Itu ya sih mana Mbak Wiwi salon wedding. Wiwi salon wedding Wiwi salon wedding. yang benih bedoh hati ning rat. bedoh ini masuk jiran Mbak. Iya. Bedoh masuk jiran. Kayak sampean wis kenal ki. Ora tau roh ae. Lho iya. Mantan yang lanang ki sampean tau ngerti tamplok ning ndi ning ayam jumbo kan. Lho Pak, sapa Mas ya? Oh, Ayam model apa jenenge? Ayam jumbo Pak Pon. Oh Pak. oh no Pak Pon. Lho Pak Pon kan. Utara Pekagilan. Para bata, para ibu, para pendeta. Kalau kita katakan kita bertawa, Udah jadi guys, ini nuansa merah pertama. Nanti kedua nih warna opong sih. Ungu ceblek. Move. Minawa kaleng atur atur Pak Bagio Mas Prasadi Kuwanggo minangkan diunyang sampun sedulur Mugianto lembaga nganti ing sinet sampun anggen sawetawis sinikset anggen lenggan pinanganten sambit kusuma Busana Kasatria Prambah anggen kasungkeman anggenipun kusumaning ayu derek tukaring busana kanalin derek budal slendro mulya slendro monggo ngatur prekaipun irama langgam cantik gunung keparos monggo. Kadaya anggenipun asokan serangkah anggenipun silat pojo pirangan teh. Nah, ini guys, ganti baju kedua. Nah, ini mantan nih. Pakai poni poni terus poni Nah, kilo mantene. Mesti nak wong mandu ngerti wis aku kuwi.
kulinane ning angger mangan ning nggon jumbo-jumbo ya. Oke. Nek umat dia pasti paham iki mantene sapa iki. Rasane ndi Mas? Ayam jumbo Pak Pon. Kok nek rono ngomong ya, pakonane tumini ngono ya. Iya tapi ya bayar no, ora bayar. Kok jelok dilayani sing dadi manten ana ya. Mas sinten? Mas Randika. Randika guys namanya. Anu Mbak iki anu ketoke pelanggane Pak Pon. Terus akhirnya dipek bojo. Iya Mbak. Oh satu kerjaan Mbak ya. Oh, itu kerjaan. Oh udah gini Pak Pon kabeh. Lha sitok iki lho, sing ngisor asistene Putri Gibah wis lah. Dandel Gibah. Masuk di YouTube ya Pak ya. Ini channel aku sampean juga. Ini channel. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya sih. Biasanya GoPro jadi. Biasanya gulung-gulung lho Pak nggih. Pokoknya aku ki oleh Nek anjing ngenten iki dalam masak kalem. nggih, nek dalu pun kertas dhewe ya Pak Lurah. Pak Lurah ki pokoke nek wilayah Madiun terus baru mulai mulai. Duh, mari kita nopo bro. Wonten pambutan Mas Tri. Nopo Pak Goti? Ingkang kagungan damel. Ingkang apa? Negoro Angin. Wah, jan sampe ki ngertos to Pak lagu Negara Angin kados Lah, niku. aku yo gumun kowe. Wah, Pak Keslani Pak Keslani mosok ngerti Negara Angin. Lah cukup. Niku daerah pundi to Pak? Kok tekok buke bare. Negara ndi to yu dene. Kowe nari boyo kono ya. Nggih Negara Angin niku negara Nganjuk wis dimaksud ya. Negara Angin monggo katur. Tak tempuh 11 km. Aduh napa Mas? Dibagi antara Ngampel oleh Brit. Ayo Mbak Tumi. Ternyata Pak Dikoti Alhamdulillah kiaja nggih pinter menika alkana saged dumugi makarya wonten tlatah Bibrik ya Bibrik sesarengan rias kondang kaloka legendaris sinten mriku wiwit betik organisir mija saking Bedoho Jiwan Madiun no Cik matur sembah nuwun dumawa sami-sami Mbak Tumini pokokan krik budal kring hawa penak-penak nek turu angler ya nduk kalau rezeki tidak kemana nggih alhamdulillah jene iki pripun monggo wektalipun sak cekawipun dalam derek panjenengan Mbak Tumini oh ngaten nggih kula tak salam riyin nggih Mas sumangga nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh no Cih, alhamdulillah niki wonten Demas kalih manggala kalih pripun niki dijogete napa mboten? nggih Jogete napa mboten Pak Bu? Yo joget. Aku mergo pengen poni kaya Mbak Gotik makanya aku nganggo poni Mas. ono kae Iya. ono kae langka lho Nduk Iki ki teras ki. Teras. Oh. Mbak Tumini Dalah. katuran dumateng penderek saking Sumberjo Ngampen Nggih. mereka kawiwitan saking Pak Lurah sedheripun monggo kapurih berkah foto lan sedheripun para penderek monggo Monggo. monggo Pak Lurah Monggo mariti Bapak Demang dereng foto kula aturi foto. Nggih. Monggo. Nggih.
Aku tak ajak maju kono ben nggo foto ya, Mas. Ya. Nggih. anak buahmu piye nasibe? Iya tak kon rene. Duh Mas loro maju rene Ndek. Nggih. Duh Mas wae manggola ning kono. Monggo sing dereng foto klaturi foto. Monggo Bapak Demang. Silakan Pak Lurah. Kita semuanya keluarga Jenengan besar. wiwiti riyin. Heeh. Monggo monggo monggo. Nggih. Tak dangusik ya Mas. Heeh. Ya. Namanya siapa, Dik? Di Amel karo Di Sulis joget nggih? Lho, lha napa? Anyang-anyangan. Lah napa? Piye, Dok? Ketoke gak gelem joget mergo anyang-anyangan iki, Mas. Padahal iki wis kadung dibayar iki. Lho anyang-anyange ngene lho, Nduk. Piye, Pak? Asalane bar ngombe es, ngombe panas. Dadi koyo ukel-ukelan. Ukel-ukelan iki basa Cara uang iki yo kabeh iki ngombe dublet dan akhirnya dadi anyang-anyang. Oh, nggih nggih. Joget saiki nggih. Nggih. Saiki mawon nggih. Goyang gak sakit menak-menak. Ora sakit Engko ngerti goyangan iso. Neh-neh engko nggih. Nggih. Oh, mboten purun, Mas. Mboten kersa. Nggih. Boten dados punapa. Gak usah dipaksa, Mas. Ya. Ono marahi kok mulai bangku digembos. Ya. Ya, kontur ke. Nek sing lanang ya gak iso. Ya ora iso ya kudu joget. Manggala sing sisih etan maju rene le. Ya. Monggo keluarga sing dereng foto kelaturi foto monggo Monggo monggo. saking Ambel Sumberjo monggo Nggih. foto. Nggih sing dereng foto kelaturi foto. Nggih kaget aku nek kucing barang kucinge sapa ya apik men. Ya. Heeh. Nah, sinten Mas? Oh, Mas Mas joget Adit. nggih. Nggih, lagune nyuwun apa Mas? PP apa? Ojo kleru, ojo kleru, ojo kleru. Ora ya. Iso, aku ki tak natap omonganmu ki mesti gampang kleru kowe. Soale awake iki kok ngatah. Wong latah awake dhewe. Biasane iki awake iki wis amor-amor kok Iya. ora ngerti. Iki kan dina iki MC-ne kelem. Biasane ya reyokan wong loro ya. Aku mas, aku arep balura ra penak aku. Biasa Lah ora apa-apa. Ki kok wong loro kudu reyokan. Wis los pokokan. Ya, Betul. Kayak mesti yang di sini kalau kedutan. kedutan asli sumpah. Kudu mesti. Kudu reyokan. Alah gampang kok mesti disawer karo Mbak Lurah kok ora gelem Ya. reyokan. Ayo Mas Riz gimana? Iya. Iki lagune apa sih? Awake dhewe mini. Lagune PP apa we, Mas? Ya. Aku nek milih lagu dik tumpes di penak-penak. Iya, enak Ya. joget nggih. Ayo blakone cepet. Ben penak nek mau joget seklos. Ya nggih. Kerise cepet ora le. Wah, kerise karo wonge gak subur. Lho kerise gelem. Lah nang ya digulunggang lumpur kok Mas. Ya, goyang bareng-bareng ye musik elektron. Oh, sandalnya copot ya. Biar joget kan pecah gelut. Oh, berulang sudah. Gadis manis kami mantap. Asik. Maula-ula. Amin, Gen. Kula bokongi. Siapa? Jangan. Yo. Yo, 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 yo. Bokong ele. Apa? Yo. Sebelum mempesona. Yo. Get kowe rada-rada sing guri padha klambine sampean kuwi kudu nyampe. Klambimu nyampe sing gawe guduk padha warna klambimu. Oh, nggih nuwun sewu nggih Bu. Aku lho lalane apa puncak niku mlebu rok. Ya, iki masukan joget sawere maju Mas. Aja isin-isin nek wong lanang nek wis diniate tek jare golek. Alah, los mawon Mas. Pakane pitik ra dolan entek. Ganti lagu. Lagu iki kurang acak. Keong racun ganti keong racun. Keong sawah. Ya. Lho, nasib iki piye sih tok? Hah? Lu keri kuwi. Hah? Iku entuk akeh dhewe lho malahan. Ya, yo. Yo, silakan saya. Yo. Yo. Asik.
Putra Bumi. Iki sampun kondur siji lagi awet amit nggih kerese cepet nggih. Ini loh situ. Bocah iki tak tono. Jur kan Putra Bumi to. Ngantem kepabaran gak nyapon. Ora apa-apa Mas Gayung. Oh. Wis kondur gak apa siji iki. Ya. Sen iki bebas. Bebas. Wis tok saweran. Nggih, disikane sik saweran. Lebokne Kali nenggone jerone taget kok lalane wah, kowe kok lali ya bejone rias. Ya, ning kono sik madepe rene, nggo. Jareke cincekne. Malah ning itu ya, Mas. Heeh, ya. Para Jareke cincekne, Mas. Rada dhuwur le. Dhuwur le. Ya, rada dhuwur le katokan kurang. Oh, katokan wis. Tak kira katokan. Penting katokan le, nek gak katon bahaya. Amit-amit ane kene tak benakne nggih. Anu dek ben ki aku trauma, Mas. Soale enek manggolo ki jare katokan bisane mestake suwek. Bisane ketok. Yo, barang ning ngidul yo. Berarti reokan yo. Sinkromadya laksana magita kita. Panggilan untuk Mas dari pengantin. Mas Hendra semoga si mohon untuk foto. Silakan. Ayo tangane sebelane. Hei. Kayak pemandu kayak abot lho, Bu. Nah, kayak pemandu kayak abot. Iku nerene rono, ditampane kono. Bar. Anu wis entuk saweran nganggo jukir. Jono. Oke, yo. Macet nggih, amit nggih. Yo. Yo yo. Wah. Yo, alon-alon kene jasane. Ganti tuh mini. Betul Mas. Weh, nggak peduli. Jukir lho nih. Buker, mikir gorene. Betul Apa-apa, cikene. Ayo, monggo Bu. Sing badhe dodol wewe monggo. Sing badhe nyawer monggo. Nggih bayi ya. Raine kepedulan lho, Sing. Wah ya. Lebak, detak. Wicked spot. Awas, sekarang Pak Lurah. Pak Lurah di Panten sih. Pak Lurah, hati-hati loh. Ini, Pak Lurah harus santri. Awas Pak Lurah, ini ditake loh. Ya, loh, Pak Lurah. Gue kudunya bersyukur karena aku. Piye tuh? Tuh. Gue ki cangkemmu muni aja nek soleh duwe ki bener. Mas ngomong matur suwun, Mbah. Mbah hujan lho, Mas. Ya Allah, ya Allah. Rasane das kisok Asistennya di ya Allah, ya Allah. Kamu orang ini lho. ora oleh apa-apa. Brambang rokil kok 2000. Lah nek kasih 2000, Mas. Ayo, lanjut.
Gunane properti we. Ayo do, masuk pakai foto sampai we do. Sini ya. Langsung kurang belah. Wah, kowe tak golekne mis-misan. Nek kowe awakmu ki parah wajib dibantu. Iki kowe nek mulai gowo sak bathok beras sak siamne. Wis, mulai gitu. Ah, terus enggak. Kan tambah wong aku. Kali dhewe sing di rumah wis siap-siap. Nek wis di rumah mesti mantene yo sing terakhir, terakhir ngomong kowe mulai. Ayo sing lanang sithik duwe langsung tak beri masih terakhir. Oh. Wis yo bisa apa? Aku jiwa, boleh kaya. Yo. Wis utuh merongos jidak tatak mau ambles wis sing domah jan antara wedi sama gila kuwi karo aku ngenteni kene aku ya mo aku roe pakai anake nggih kak kene medal aku lah kuwi lho wis mantene engko ane bon sik gak apa-apa. Wis, bisane kok nangis saya mau. Nggih. Capek nggih Bu nggih. Sampun lelah walah saliman mboten. Alin dua sitam iki. Ini tolak balak lho Bu. Kayak Pak Mbak Jono ngikri guys. Nyendek. Alah, Mbak Jono pengen jaluk ambung. Oh iya. Wis dadi ambung terus pamitan doa pulang. Ayo wis. Wes doa. Dan cucur lambang tai sini. Mbak Jono diambung. Mbak nuwun ya Pak. Dan nuwun Pak. Kowe kok berangkat gerenda cangkemmu lho. Kowe tukang kelas lho. Pak, aku gerenda itu Pak, bukan kelas Pak. Pak. Aslan. Yuh, Pak Aslan salting wisin deh. Pak Aslan. Mas Pak ini kok Pak. Jatuh Pak. Pak Aslan. Rasa nangis apa? Sing wis yo wis kuwi tanah gandenganku biyen Mas. Kuwi iki bojoanku biyen. Makane ngerti aku isin. Lah kok karo mentet oleh kowe. Pak Aslan sing wis yo wis Pak. Alhamdulillah. Wah saiki wis mantu. Wis yo wis Pak. Le anake paring Mas sinten Mas Rustika. Mas nyeluk mamah ya. Biyen yo Pakku gandengane ya. Nyeluke mamah nggih. Nggih. Ya engko nak tuku apa jenenge? Geprek jumbo yo gratis. Bakul geprek jumbo Medium. Ya, suwun yo. Nggih ngoten mawon nggih. Nuwun sewu Bapak. Mbok bilih wonten lepating ngapunten iki namung gejengan kemawon. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya buat Batik Digitalku yang ada dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya. Yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh. Yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan. Yang punya hutang mudah-mudahan cepat lunas, yang penting disaur ya. Oke.
Kritik sarannya ditunggu, jangan lupa ya. Kritik sarannya, oke? Udah dulu, apabila ada kata-kataku yang kurang berkenan, mohon dimaafkan. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah.